Sosis karil buning mas. Masa aku mau butek tadi. Iya toh mas selamatnya mas. Iya. Mungkin kurang diedit. Mungkin ini padahal baru perawatan kok ya. Ini kan di mas. Ahas. Biasanya itu tergantung amal dan perbuatan. Makasih. Ya, maka. Jamba.
ning kene iki seneng bunga biang. Aku ya bunga. Pancene adem ya ta, terus suasanane iki lho aku sing Suasanane penak. Daerah Gunung Wijul ndak seperti ini, ning kono panas. Panas. Kapan-kapan nang rabi rene wae nek ya. Lah buntute siji kan Ora apa-apa lho, sunah kok ya. Berarti panutanmu ki Mas Eko. Panutanku Kanjeng Nabi kok. Lah Mas Eko yo ndek garwa lek ning kene ngakune jomblo ndak piye? Lha kuwi panutane bregul kita kok kok. Aja ngono to. Iki ki bunga awake dhewe mergo sones kok Semarang. Ya ora nggur awake dhewe sak sirahe kok iki ngawur ya. Oh iya ya. Eka enggak ya Bang ya. Nyenengke banget nggih. Matur sembah nuwun nggih Mas nggih. Makasih ya Mas. Ya mboten usah repot-repot lho. Lha kuwi mosok ora mbok kekne kok ora. Aku ora. Sabas ya Mas, sabas. Sabas Cuwing rene karo. Yo Mas iki. Ya wis ora apa-apa. Aku legowo ning kene kok. Ora apa-apa. Lah legowo yo dibagi kok. Oh iya telu pas ya. Ya Allah. Ku sing ana anggrokane bene ya, Mas saya. Nggih. Ora apa diaturke lanjut. Cah prongkol. Urip ana kota Ganti kowe tak tokoke bapak-bapak yang nembe kemawon lenggah. Nggih. Dari mana saking pundi Bapak? Bulukerto nggih. Saking Bulukerto. Nggih. Lucu lenggahan nggih Pak. Mbok pilih mangke badhe menyanyi dipersilahkan. Oke, samangkipun tenggo munggah berkahipun nggih. Iya. Enggak. Yuk. Hah? Biasa wae. Guyune iki. Le, namanya siapa kok Sipit? Hah? Azami. Ih, ganteng ya. Urip ana kota Ganti kowe tak pokoke saisine
buat mempelai berdua ya Mas Ade. Selamat tahun baru. Oh ya, selamat tahun baru. Iya. Ya. Moga-moga ndang meteng. Amin. Ndang duwe anak. Amin ya rabbal alamin. Amin. Nggih. Melampah, ayo enggak. Tapi Mugi Lestario, Mas Aten kalian Mbak Setu. Aku mbok jurane bencong ngono. Mboten. Ben duwe anak boyo ngono. Kaya suwun ya. Ya padha-padha. Omo elek sapa Kang Nyono ben ngendoknya apa sapa ya? Iya. Jane aku malah mesakne setune nek entuk kowe iki, Mas. Mandang. Kaya. Iya, ora apa-apa setu ayu kok. Mugianto berkahi Mugianto dulur-dulur sangka tugu Wilujeng Ramoipun. nggih ngatos-atos mbok menawi mengke diplurut ali-alinipun nggih Bu nggih. Ya, nggih ndelalah kok ali-aline iki ning tangan kiwa kabeh. Ya, kleru sing nyegati iki. Nggih Wilujeng lenggah dulur-dulur saking Tugu Pengkol Jatirata. Tugu Pengkol. Wah, akeh iki bedol desa ya nduk ya iki. Ning ya cantik-cantik kok Mas lebih. Iya iya. Bis dulur saking Tugu Pengkol sedaya pinaringan sehat, panjang umur, banyak rezeki. Amin. Allahumma amin. Waduh, gede sekali. Ya ketuane, ketuane. Awakmu ket mau awakmu kok genit to? Ketuane. Awakmu ket mau kok genit to? Ketuane. Apa saja wis suwe? Nggih, kancaku Facebookan. Namanya siapa namanya? Sikem. Sikem yang selalu dicintai. Yang selalu dinodai ya, nggih. Lirak liri. Mesa. Rombongan campur sari. Oh, kok seragamnya kayak campur sari kaya catering. Campur sari nggih. Goyang guyung. Sumangga Bapak Ibu kula warga ingkang saking Tugu
Bengkol Jatiroto Mugi satata lenggah kanthi marga-mardikaning panggalih sinambing laras pangipun campur sari Saka aduh wong maneh nalikane sepisan ketemu enek bengkol kae kawan-kawan angel dilaleke ngiringan mung ketok kupinge tok ra. Berarti awake dhewe madhepe teng mriki. Madhepe rene ya. Malah dipateni kok, Nduk. Eksem sik to, Mas? Ngene. Nah, aja lali. Wah, miras. Ayo. Lah aku ngene gak awakmu sing piye? Ngene dadi lak podo to. Ngene. Pun, Mbak. Ya, iya. HP-ne tulisane memori berkasih. Waduh. Oh, kudu. Meri momen. Memori berkasih, ya. Aku ngerti. Bang Sri Purwantara Wonogiri, Jawa Tengah, Indonesia. Ambu-ambune iki sarep urung adus. Delok meneh dadi campur sari sing kondang kaloka payu laris berkah.
dari Jatisrano boleh senggak ya? Nom-nom ya entuk lho senggak. Lah Tenang iya. wae. Engko wayahe dandut tenang wae. Saya tahu. Tenang ya, aja Mas. Oke. Loh. Pacaan di sarwa asri jeroba Ngambara ing ngawang hangat langut bebasan tanpa
jagat Wulandara lambara munggahi kumono katumpul mumbar kakasan satemaki nawa ngimpi katur besar ini menika katur Bapak Ibu Romo Romo sepuh ngantos panjenengan karyawan hiburan katur wonten ngarsa panjenengan sadaya sumangga Seripan, seripin, lempiane mraka simpin, gandes luas, ilakane hanglam lami. Dek Sarini Mas Ade. ugi hanjrengi rawuhipun para tamu Bapak Ibu ingkang temben kula rawuh ngaturaken jebul rawuh ugi para tamu ingkang sampun pikantuk pasugatan sumangga pun rahatingan raos ing mendika saparinipun katur saking hamung dadi sinambi hararas manipun saking kanca-kanca karyawan Sritek monggo Karyawan hiburan. Ibu. Mimpi. matur sembah nuwun Dek Sarini. Isi
podo. Oke, hanya ini kadang pramiladi pramusaji atur sugata samaripun katur panjenengan sate Bapak Ibu para tamu. Sumangga pun rahapikan raos sing merdeka samaripun katur saking amugadi. Jenengan wonten pundi? Ugi katur saking ibu-ibu sinten? Ibu sinten? Oh, ibu-ibu ngersakaken kuburan meh amblek. Napa niku? Lah kijing miring. Nggih, mangke nggih ditenggo nggih ibu-ibu. Nggih, khususon waktu khusus. Nggih, ibu-ibu ingkang katemben masak. Heeh. Nggih. Terus aku mau dingenene, Mas ora ning dapur to ngono. Aku nak sangi tok Bu. Wo le Lah masak. mirip tukang le masak saisa. nganggo kompor sing nganggo bluetooth ngono misalnya. Kompor Ini modern. bluetooth. Ndak apa-apa monggo diaturke. Pun ratus nggih. Siap. Ora bakal atiku ke Siap, ada. Luar biasa sembah nuwun menika katur para punden para sepuh ya.